وأزواجه وذريته وآل بيته أجمعين ثم إلى حضرة آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والشهداء والصالحين والصحابة والتابعين والأئمة المجتهدين والقراء والمحدثين والعلماء المرشدين والعلماء المصنفين المخلصين وجميع ساداتنا العلويين وجميع من الرجال وجميع صوفية المحققين والذكرين ثم إلى حضرة جميع الملائكة المقربين والملائكة حملة العرش والملائكة في يد القرية والملائكة قاسم الإسلام ثم إلى حضرة السلطان إلى الشيخ القادر الجيلاني الحسن محمد الأربعين والأولياء أولياء الله تعالى من المشرق إلى المغرب سبيل أهل الجميع والأولى في يد المدينة السكرج وحولها والأولى في يد القرية كراكلا من وحولها ثم إلى حضرة جميع ساداتنا ومعلمين ومشايخنا ومشايخنا ومربين وفينا وسنا السيد الحياة الماكي وإخواني وسنسل الأنباني ولد وزوج والدنيا وسحاية الماكي وسيسوم الدين وسحاسي وسمد فاقر وسمد ياسين وسمد سلوان وسمد مقفص وأصول وكل ما تلامد ونسب إليهم ثم إلى حد الشيخ ومعاكم وسنسل الجدين وسمد ونسل وسمد ومرسل فجد وسمد الأنزيز وسمد وزبير وأصول وكلهم ثم إلى حضرة الشيخنا خالد البقال وساسم أسر وسام والبسبون ونهب السجاية فن وساسم سؤال وساسم القدس وأشهر من زمنهم ثم إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وجداتنا وجداتنا وأخواتنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا وشيخنا وتلاميذنا وتلاميذنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا وجوارنا وقريتنا ثم إلى حضرة جميع القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها بالبر وإلى حضرة جميع القبور من حاضر من المسجد ومساجد المدينة ومن صبر في المدينة على من وأسلافنا وأخلاقنا وشيوخنا الصالحون أنهم وجميعنا في نياتهم وأعمالهم في أعمالهم وأخلاقنا في أخلاقهم ومقاصدنا في مقاصدهم وآخر حياتنا مثل آخر حياتهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض أن في خير ولد وآفية وأنه يفتح علينا فتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا تأويل ويهدينا إلى السبيل وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi kubid daraini amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Waqad rawa lan teman-teman riwayataken sapa Ibnu Abi Dawud Imam Ibnu Abi Dawud bi isnadihi kelawan sanate Abi Dawud an Abdillah bin Abil Hudzail saking Abdillah bin Abi Hudzail at-tabi'i kang bangsa tabi'in al-ma'rufi kang kinaweruhan radhiyallahu anhu. Qala dawu sapa Abdullah kanu ana sapa ulama salaf iku yakrohuna sengit sapa ulama salaf ayakrau ing yen toh maca sapa ulama salaf ba'dul ayati ing setengah ayat wayat roku lan ninggal sapa ulama salaf ba'daha ing setengah ayat. Dipun riwayataken saking Ibnu Abi Dawud
Imam Ibnu Abi Dawud saking Abdillah bin Abi Hudail sing bangsa tabi'in, pilih Abdillah bin Abi Hudail dawuhaken ulama salaf rumiyin niku mboten remen, sengit, gak seneng nak maca Al-Qur'an niku namung setengah ayat. Jadi maca setengah ayat dan ayat yang lain ditinggal. Maksudnya napa? Macane ora gendep. Jadi misal macane akeh tapi di akhir arep mandeg ninggal setengah ayat niku mboten remen. Utawa macane sithik tok tapi meninggalkan setengah ayat niku mboten remen. Keranten napa kok mboten remen? Kados keterangan sing wingi niku napa? Termasuk ada kalam yang berhubungan yang ditinggalkan. Jadi ada kalam tersebut masih ada persambungannya dengan kalam yang belum dibaca dan itu tidak dibaca. Dan menurut ulama salaf niku termasuk sesuatu yang dibenci, sesuatu yang boten dipun-temen dening ulama salaf. Pramila nek maca niku ulama salaf komplit. Nah misal satu ayat boten dipun tinggal. Kados mekaten. Niku keterangan sing wingi ya mergo lampu mati langsung seketika yu mandek nyerah ketok kabeh. Niki insyaallah bincing niku penutupan. Terus niki pun malam 6 bincing malam 7 soalnya nak buru khatam kados iki mboten khatam. Pramila bincing niku ya ibaratnya mboten khataman tapi penutupan pengajian Ramadan wonten ing Masjid Al-Fatah. Ya syukur-syukur ya kudu apa lah bacaan ngoten ya. Tapi yang bacaan iki sudah wareg kabeh. Bon, faslon utawi iki iku ana fasal suwiji, fi ba'dhi ahwalin. Fi ba'dhi ahwalin ing dalem mertelakaken setengah pira-pira tingkah, tukrahu kang den sengiti, fiha ing dalam ahwal opo al-qiraatu maca Al-Qur'an Dateng mriki fasal punika nerangaken yaitu keadaan yang keadaan tersebut dimekrohkan untuk membaca Al-Qur'an. Dan membaca Al-Qur'an itu hukumnya kan sunnah, afdol. Tapi pada keadaan di sini nanti ini akan dibahas pada keadaan apa yang di situ dimekrohkan membaca Al-Qur'an. Hukumnya makroh ketika kita membaca Al-Qur'an. I'lam warwa sapa sira anna qiraatal Qur'ani ing temen sedune maca Al-Qur'an iku mahbubatun den sunahaken atau den senengi. Iku mahbubatun den sunahaken alal itlaqi ing atase mutlak. Illa fi ahwalin angin ing dalem pira-pira tingkah mahsusaten kang tertentu jaa kang tumeka apa asyar usara bin nahyi kelawan nyegah anil qiraati saking maca Al-Qur'an fiha ing dalem ahwal. Jadi membaca Al-Qur'an itu sudah terkenal, sudah banyak orang yang tahu bahwa membaca Al-Qur'an di semua keadaan itu hukumnya sunnah. Duduk. Salah kewe. Jadi membaca Al-Qur'an dalam keadaan apapun itu hukumnya sunnah. Kecuali pada keadaan-keadaan yang akan disebutkan ini nanti. Kecuali pancen keadaan tersebut ada syarat yang syarat tersebut melarang membaca Al-Qur'an. Tapi larangan syarat teng mriki mboten haram, tapi larangan teng mriki sifatipun makruh.
Wa ana utawi ingsun iku adzkuru nutur sapa ingsun al ana ing dalem saiki ma ing barang perkara khadharani kang teka apa ma ing ingsun minha saking ahwal muhtasiratan halih den ringkes bihad fil adillati kelawan buang piro-piro dalil fa innaha mongko temen setune ahwal iku masyhuratun kinawerwan atau terkenal iku masyhuratun masyhur fatukrahu pun. Jadi ini saking napa niku wonten keadaan tingkah-tingkah teng mriku syarak pancen melarang untuk kita membaca Al-Qur'an. Maka Kiai Musoneb menyebutkan sesuatu yang ada di dalam benaknya. Disebutkan secara ringkas tanpa menyebutkan dalil. Jadi ini hanya disebutkan secara ringkas di keadaan-keadaan yang emang dicegah oleh syarak, dan di dalam penyebutan tersebut tanpa disertakan dalil. Nah, kenapa kok tanpa disebutkan dalil? Karena apa? Fa innaha masyhuratun. Karena itu wis masyhur bahwa itu dilarang oleh syarak. Bukan berarti musuhnya gak arti dalil, paham, tapi sengaja untuk diringkas dalil gak disebutke. Fatukrahu mengkotin makruhaken apa al-qiraatu maca Al-Qur'an fi halatir ruku'i ing dalam tingkah ruku' wasujudilan sujud wa tasyahudilan tasyahud wa ghairi halan liyane rukuk sujud tasahud min ahwali sholati saking piro-piro tingkai sholat siwal qiyami kang sakliyane ngadeg. Datang mriku sing disebutkan dening Kiai Musoneb yaitu sengarang kitab punika. Dadine dalam keadaan seseorang dimakruhkan membaca Al-Qur'an, yang pertama itu ketika dia sedang rukuk, sedang sujud, tahiyat, dan selainnya itu pas keadaan sholat. Jadi wong sholat sakliyane dalam keadaan berdiri, maka membaca Al-Qur'an hukumnya makruh. Contohnya yang disebutnya rukuk, sujud, tasahud, berarti ya duduk di antara dua sujud, iktidal dan sebagainya, itu hukumnya makruh. Nah, tapi pas halatil qiyam waktu tingkah berdiri berarti napa? Berdiri sadurunge rukuk niku. Wa tukrau lan den makruhaken apa al-qiraatu maca Al-Qur'an bima kelawan ayat zada kang luwihi apa ma. Dadi ma niku maknane iso berubah-ubah, iso barang, iso perkara, iso qaul, iso napa, ya tergantung iki critakne nggih apa. Dadi Al-Qur'an ya sing pas ayat. Bima kelawan ayat zada kang luwihi apa ma alal Fatihati ing atase Fatihah. Lil makmumi keduwene makmum fi sholati ing dalam sholat al jahriyati kang bangsa banter ida sami'a nalikane krungu sapa makmum qiraatal imami ing bacaan Qur'ane imam.
Dan juga dimakruhkan membaca Al-Quran selainnya Fatihah bagi makmum yang sholat maghrib, isya, subuh ataupun sholatnya yang bangsa jariyah. Dimakruhkan membaca Al-Quran itu ketika si makmum bisa mendengar bacaannya imam. Jadi nak pancen makmume krungu bacaan Al-Qur'ane imam, maka makmum makruh membaca Al-Qur'an sakliyane Fatihah. Nah, Fatihah boleh. Kenapa kok boleh? Karena Fatihah bagi makmum hukumnya wajib. Tapi sakliyane Fatihah niku hukumnya makruh bagi makmum. Dan ketika sholat jariyah, kalau selain sholat jariyah, contohnya kayak sholat duhur, asyar, betul apa-apa, bermaca Fatihah, maca surat, angsal. Tapi ketika di napa niku sholat jariyah, niku mboten angsal atau dalam artian makruh. Maghrib, isya, subuh, niku ketika imam membaca sawise Fatihah, membaca surat-surat, makmum maca Fatihah. Ketika sudah selesai membaca Fatihah, dilalah imamnya mocone sedowo, masih ada waktu, banyak waktu untuk makmum untuk membaca Al-Quran. Akhirnya moco. Orang kok mendengarkan bacaan imam, tapi moco kiambak pada mau Fatihah, moco surat dewe, boleh sing cendek, sing sekiranya podo rambut karo imam, itu malah hukumnya makruh. Karena sunai imam apa sunai makmum itu mendengarkan bacaan imam. Ketika imam membaca Fatihah, makmum disunahkan mendengarkan bacaan Fatihahnya imam. Ketika imam sudah selesai membaca Fatihah, maka makmum diwajibkan membaca Fatihah. Setelah makmum selesai membaca Fatihah sedangkan imam masih belum selesai membaca surat, maka makmum disunahkan mendengarkan bacaannya imam. Nak maca dhewe malah hukumnya makruh. Itu bagi makmum yang mendengarkan bacaan imam. Nak misal gak krungu, contohnya imamnya nek ngarep kono pengimaman, dilalah jamaah sampai bludak kan latar-latar, dilalah imamnya orang gomik pisan, otomatis mungkin ngemper kini sak merono gak krungu, itu gak apa-apa maca Al-Fatihah, maca surat boleh, tidak makruh. Kenapa? Karena si makmum tidak mendengar bacaannya imam, maka boleh. Tapi bagi yang mendengar kok malah membaca surat, bukan mendengarkan bacaan imam, maka hukumnya makruh. Misalnya ditambah, berarti ini koyo napa? Sing penting ora krungu. Nah bahasa ora krungu berarti maca imam pas ora banter. Nah ora banter ya zuhur, asar. Niku berarti masuk ora banter. Wa tukrahu lan den makruhaken, wa tukrahu lan den makruhaken, wa tukrahu lan den makruhaken halatal qu'udi ing dalem tingkah medun, qu'ud lungguh, halatal qu'udi ing dalem tingkah lungguh, halatal qu'udi ing dalem tingkah lungguh alal khola'i ing atase jamban, alal khola'i ing atase jamban, wa fi halatin nu'asi lan ing dalem tingkah ngantuk, wa fi halatin nu'asi lan ing dalem tingkah ngantuk. Begitu juga dimakruhkan bagi orang sing lagi ndodok nek jamban. Jamban itu yo nak zaman biyen nek saiki WC. Kakus berjamban, jamban itu biasanya pas nang kali. Dadi tempat ngising, saya nang kali iki jenenge jamban. Kok nak nang dhewe jeglongan iki jenenge kakus. Nah, suatu modern WC. Keren meneh toilet kan katanya. Ini padha intine. Padane ya padha wae lah, jamban, kakus, toilet, WC. Jeding, nah jeding itu condong dengan adus tok, Mbak. Apa juga gak boleh kok? Ya gak boleh. Ketika ndodok niku nganu makruh hukumnya membaca Al-Qur'an. Begitu juga ketika ngantuk. Mau ngantuk maca Qur'an niku pun makruh. Padahal napa? Makanya kadang mau pondok niku kan duwe ilmu sing hebat. Nek ora iso turu ngaji yo kan ngaten niku to. Dadi cah pondok kok turu ra iso. Wes kono-kono njuk Quran ngaji yo bentang turu. Lah gitu pancen Al-Qur'an iku ndadekne ngantuk.
Dadi nek cah pondok iku sering kados ngoten. Dadi nek ra iso turu ya kon ngaji, nek ra kon ngaji kon dzikir, kon pikiran, ben apa ben ngantuk. Dadi nek pancen napa? Wong dzikiran iku rata-rata ya pancen gare ngantuk, ngaji itu gare ngantuk. Dadi nek cah pondok sampai saking seringe nek cah pondok kudu ngaji ngantuk, sampai keweton ucapan nek ra iso turu kon ngaji, kon dzikir ben iso turu. Padahal apa? Ngaji maca Al-Qur'an ketika dalam keadaan ngantuk niku hukume makruh. Kenapa kok makruh? Keterangan ngajeng ditakutkan macane salah. Kadang sering ngoten niku. Muqaddaman awan-awan berduhur muqaddaman. Niku nyawang tulisan ujuk ilang dhewe. Bono ndi gregep tangi meneh. Sering kados mekaten. Berarti itu langsung kasihnya temennya aja gitu ya. Nggih. Ya ujuk-ujuk, tapi nek pas lungguh ngeten iki kan nganu, lungguh ngeten iki kan ora batal wudune kan. Tapi ujuk-ujuk ilang niku sering. Ya saking ngantuke, padahal tanggungane sing rojos ngoten ibarate. Tanggungan sing rojos wis dibagi-bagi, dilalah saking ngantuk ujuk maca iki iso ilang dhewe tulisane. Ketemu meneh bingung tekan ndi mau. Niku sering mungkin dia tau ngalami kabeh, tau ra yen. Nah, padahal ngaji dalam keadaan ngantuk niku hukumnya makruh ngoten niku. Kena didalil iki. Wah, aku ngantuk tenan ganti nano. Makruh aku maca iki ya, kena didalil iso iki. Besok Jumat kan saya keluar ngaji iki. Sore-sore wayah ngantuk niku untung ora berdur. Nek aku ngantuk sekak dikacane. Dalile niki wae. Batu krahu qiraat fi halatin nu'as. Jadi membaca Al-Quran hukumnya makruh ketika sedang ngantuk. Wakadalan iku kaya iki tukrahu. Wakadalan kaya iki tukrahu idas tak jama ing dalam nalikane angel. Idas tak jama ing dalam nalikane angel alaihi ing atase qori. Alaihi ing atase qori apa Al-Quran. Kita tak jama ing dalam nalikane angel alaihi ing atase qori apa Al-Qur'an. Begitu juga makruh hukumnya membaca Al-Qur'an nak pancen keadaan wangel. Lah angel teng mriki niku angel mergo saking bingung iki apa sing diwaca ataupun angel dalam keadaan saking sibuke. Itu pun dimaknani terserah. Dimaknani kita niku saking sibuke ya saged, dimaknani mergo pas dilalah muskil iki bacaane sing piye model piye nek diawur malah kuwatir salah. Lah niku maka hukumnya makruh. Kan ada di dalam Al-Qur'an itu ada bacaan-bacaan yang termasuk bacaan celeneh. Kan kadang nggih Pak Erna. Teng Al-Qur'an niku kadang bacaan celeneh. Lah nek kita niku pancen durung tau berguru. Durung tau berguru niku kadang bingung. Iki macane apa kaya manjereha pasakta niku nek pancen orang diburukne ya angel. Ora sak kok ado-ado. Wong alif lam mim. Iku ora diburukne ya alama kok piye. Lah niku pancen awake ya wonten niku. Pancen ketika seperti itu maka membaca Al-Qur'an hukumnya makruh. Pancen ora mudeng angel. Nah, pancen ngaji Qur'an itu pancen hukumnya wajib duwe guru. Nah, nanti guru ngono mau. Alif lam bisa dadi alamat. Mohan biasa. Yasin biasa. Kan sakit kan semekaten. Coba jenengan kowe tau ngalami kabeh ketika nyimak bocah-bocah, iku kadang yo ngono kuwi. Padahal wis diwara-wari bolak-balik. Ning kadang yo saking jarang terus apa saking piyene. Ujug-ujug ngene kok alamat iki piye to caca. Padahal gurune rumangsane yo galak-galak. Berarti ini kurang galak guru. Wa kadalan iku kaya iki tukrahu. Wa kadalan halika iku idas tak jama halatal khutbati ing dalem tingkah khutbah. Halatal khutbati ing dalem tingkah khutbah liman keduwene wong yasma'uha kang krungu sapa man ing khutbah. Begitu juga ketika khutbah sedang berkumandang, khotib sudah naik di atas mimbar, sudah memulai khutbah, maka bagi orang yang mendengar khutbah makruh hukumnya membaca Al-Qur'an. Pramila teng mriku kan wonten sadurunge khutbah kan wonten Bilal ngadeg. Napa niku napa angsitu wasma'u wati'u
rahimakumullah angsitu wasma'u la'allakum turhamun. Dadi ketika kita khotbah kon angsitu kon anteng ngrungokne tenanan. Jadi ora oleh obat. Maka biasanya teng masjid-masjid itu ditulisnya haram hukumnya berbicara di saat khotbah sudah dimulai. Nah, kudune ngoten tulisannya teng masjid iki buat haram membawa HP, salah. Nah, harap dihormati. Asline nek masjid niku tulis haram hukumnya berbicara di saat khotbah sedang dimulai. Padahal haram. Itu haram. Begitu juga membaca Al-Qur'an. Waya khotib maca Qur'an napa niku jenengane wis mulai apa mungkin rasane karo khotib, wah rasane karo khotib akhirnya maca Qur'an dhewe malah makruh. Karepe pengen napa niku pengen untuk ganjaran mergo gak seneng karo khotib daripada aku ngrungokne ya ora patek seneng akhirnya kerja Quran maca malah makruh. Wala tukrahulan ora den makruhaken, wala tukrahulan ora den makruhaken liman keduwene wong lam yasma'ha kang ora krungu sapa man ing khotbah, lam yasma'ha kang ora krungu sapa man ing khotbah bal tustahabu bale den sunataken apa qiraah apa maca bal tustahabu bale den sunataken apa maca Quran. Tapi bagi orang yang tidak mendengar khotbah ya pancen khotbah niku teng masjid salaf mboten beton mik dilalah jamaah kuatah sampai tekan wingking-wingking mboten mireng suara khotbah mboten mireng. Lah teng mriku membaca Al-Qur'an hukumnya disunahkan. Kenapa? Karena tidak mendengar suara khotib. Tapi ketika mendengar membaca Al-Qur'an hukumnya makruh. Hada utawi iki napa niku? Hada utawi iki la tukrahu. Hada utawi iki la tukrahu wa yo hada iku al-mukhtaru qaul kang den pilih. Iku al-mukhtaru qaul kang den pilih as-sahih kang sahih. Lah, tidak dimakruhkan bagi orang yang tidak mendengarkan suara khotib, tidak dimakruhkan bahkan disunahkan membaca Al-Qur'an itu menurut qaul mukhtar dan sahih. Menurut qaul yang den pilih dan hukumnya sahih. Wa ja'alan tumeka antawusen sang Imam Tawus. Wa ja'alan tumeka antawusen sang Imam Tawus apa karahiyatuhan kowe maca Al-Qur'an apa karahiyatuha makruh maca Al-Qur'an. Sedangkan menurut Imam Tawus tetap hak makruh. Tetap makruh membaca Al-Qur'an walaupun tidak mendengar suaranya khotib. Itu baca Al-Qur'an menurut Imam Tawus tetap makruh. Jadi tetap kon meneng. Walaupun ora krungu tapi tetap kon meneng ngrungokne. Lah sing napa ya ora krungu kon meneng wae. Nah, menurut qaul yang mukhtar yang sahih disunahkan membaca Al-Qur'an pancen ora krungu. Tapi menurut Imam Tawus tetap makruh. Wa an Ibrahim lan sanging Ibrahim apa adabul karohati ora makruh. Apa adabul karohati ora anane makruh. Tapi menurut Imam Ibrahim ora makruh. Ora makruh. Jadi ada perbedaan pendapat antar ulama. Nah ngaten faya juzu mongko wenang apa ayujma'a. Faya juzu mongko wenang apa ayujma'a yen toh den kumpulake apa ayujma'a yen toh den kumpulake. Faya juzu mongko wenang apa ayujma'a yen toh den kumpulake apa baina kalamaihima ing dalem antarane dawuh lorone Imam Tawus lan Imam Ibrahim. Apa baina kalamaihima ing dalem antarane dawuh lorone Imam Tawus lan Imam Ibrahim bima kelawan qaul kulna kang ngendikaaken ingsun kama kaya keterangan dakarahu kang nutur ing ma sapa ashabuna santri kita. Nah, nek kados mekaten pancen ada perbedaan antara Imam Tawus dan Imam Ibrahim, maka faya juzu ayujma'a baina kalamaihima. Maka boleh dua qaul tersebut dijadikan satu.
Dijelaskan satu dibandingkan bima kulna kama dzakarahu ashabuna, dibandingkan dengan kita membandingkan dengan kaul yang lain. Imam Tawus mengatakan tetap makro, Imam Ibrahim tidak makro. Tapi kaulnya ashabuna hukumnya apa? Sunnah bagi orang yang tidak mendengar suara khatib, hukumnya sunnah membaca Al-Quran. Lah sedangkan Imam Tawus makro, Imam Ibrahim boleh. Berarti kalau dibandingkan, berarti hukumnya tetap disunahkan. Kenapa? Yang dibuat pembanding adalah dzakarahu ashabuna mengatakan itu sunnah. Wala tukraulan oraten makruhaken opo al-qiraatu maca Al-Qur'an, opo al-qiraatu maca Al-Qur'an fit tawafi ing dalem tingkah tawaf, fit tawafi ing dalem nalikane tawaf, fit tawafi ing dalem nalikane tawaf. Hada utawi iki la tukrahu, hada utawi iki la tukrahu iku madhabuna, madhab kita, iku madhabuna madhab kita. Wabilan kelawan la tukrahu, wabilan kelawan la tukrahu qala dawuh sapa aksarul ulama'i luweh akeh-akeh ulama, sapa aksarul ulama'i luweh akeh-akeh ulama. Wa hakahulan ceritakan ing la tukrahu, wa hakahulan ceritakan ing la tukrahu sapa Ibnul Munziri, Imam Ibnu Munzir, sapa Ibnul Munziri Imam Ibnu Munzir an Atha en sangi Imam Atha, wa Mujahidin lan Imam Mujahid, wa Ibnul Mubarak lan Ibnu Mubarak, wa Abi Thawrin lan Abi Thawr, wa ashabir ra'yi lan pira-pira wong kang anduweni wicara, wa ashabir ra'yi lan pira-pira wong kang duweni wicara. Nah, sedangkan membaca Al-Qur'an ketika tawaf niku hukume mboten makruh. Hukum boten makruh membaca Al-Quran ketika tawaf niku termasuk madhab kita, madhab Syafi'i. Dan juga yang cocok, sing cocok dengan dawuh la tukrahu itu aktsarul ulama. Akeh-akeh ulama juga mengatakan bahwa membaca Al-Quran ketika tawaf niku boten makruh. Itu juga Imam Ibnu Munzir, Imam Atha, Imam Mujahid, Imam Ibnu Mubarak, Imam Abi Thawr, dan ulama-ulama yang lain itu juga mengatakan bahwa membaca Al-Quran ketika tawaf mboten makruh. Wa hukiya lan ceritakan Anil Hasanil Basri sange Imam Hasan Basri, Anil Hasanil Basri sange Imam Hasan Basri, wa Urwah bin Zubair, wa Urwah bin Zubair lan Urwah bin Zubair, wa Malik dan Imam Malik, wa Malik lan Imam Malik apa karahatul qiraati makruhe maca Quran, apa karahatul qiraati makruhe maca Quran fit tawafi ing dalam tawaf, fit tawafi ing dalam tawaf. Sedangkan menurut Imam Hasan Basri, menurut Imam Urwah, menurut Imam Ibnu Zubair, Imam Malik, bahwa membaca Al-Quran ketika tawaf niku hukume makruh. Jadi ada kelompok-kelompok ulama, yang satu kelompok mengatakan tidak makruh membaca Al-Quran ketika tawaf, satu kelompok lagi mengatakan makruh membaca Al-Quran ketika tawaf. Lah nek kados mekaten piye lah niki sing ngandhap niki natijae. Nah sing di kesimpulan temen iki wasahihu utawi kol kang sahih, wasahihu utawi kol kang sahih iku al-awwalu kol kang awal, iku al-awwalu kol kang awal. Sedangkan yang sahih, bahasa sahih ini ngeten nggih, boten berarti nek sing iki sahih sing iso ora sahih, ngoten nggih. Kedua-duanya sami sahih, cuman kuat mana? Kuat yang kol yang awal, bukan berarti nek iki kol sahih berarti iki ora sahih. Mboten, itu kita garap pelajaran. Kita garap soal, iki salah. Ketika pilihan A, B, C, gitu ya. Pilihan antara A atau B. Mesti ketika dua pilihan ada salah satu yang benar dan satu yang salah. Tapi ketika kau kata sepakatan bahasa iki sahih, bukan berarti sing siji ora sahih, ya tetep kabeh apik ngoten. Jadi ampun ngantos kita niku langsung menyalahkan, wah iki nek konsol berarti kowe ora sahih. Ngoten niku sak mboten angsal. Napa? Kita niku kudu duweni tata krama Mas, adab, akhlak. Sedaya sing tercantum niku cuma ulama ahli semuanya.
Jadi kita niku hanya sekedar wong melu-melu sekedar maca tok, ampun ngantos kita niku duwe pendapat wah berarti kalau kayak imam kayak iki sing pendapat sing awal sing sahih, berarti sing kedua ra sahih. Berarti ulama kelasé mboten saged. Kita tetep napa niku kita husnudzon sedaya niku termasuk apik kabeh. Cuman di antara pendapat itu ada yang lebih unggul, ada yang kurang unggul kan di situ. Cuman kalau pendapatnya tetap apik tetap sahih kabeh. Itu ada ketika ada perbedaan pendapat. Seperti ketika Imam Romli dan Imam Nawawi. Imam Romli dan Imam Nawawi kadang di suatu masalah Imam Romli dan Imam Nawawi itu sama ada perbedaan pendapat. Dari Imam Nawawi dan Imam Romli podo alim kabeh. Tapi kadang di suatu masalah mereka berbeda pendapat. Lah kalau seperti itu bukan berarti wah iki sing salah, iki sing bener mboten saged. Karena ijtihad niku semuanya benar. Jadi ijtihad, ketika ijtihad kok benar, maka mendapatkan 2 pahala. Ketika ijtihad itu salah, maka mendapatkan 1 pahala. Tetap untuk ganjaran ijtihad niku nggih. Jadi ini urusan ini urusan ijtihad kok kita niku ora sapa-sapa kok wani-wani nyalahke ulama sing ahli ijtihad ya kita ora kelase kan. Istilah suul adab. Suul adab kan di tata krama, di adab. Jadi kita hanya sebagai napa niku bahasa wasahihu utawi wajah kang sahih al awal kol awal. Berarti napa? Kita nak pengen memilih yang lebih kuat maka memilih kol yang awal. Kita memilih yang kedua nggih mboten napa angsal kan ngoten. Wakot takut damalan teman-teman dingin. Wakot takut damalan teman-teman dingin apa bayanul ikhtilafi mertelaaken persulayaane ulama. Apa bayanul ikhtilafi mertelaaken persulayaane ulama fil qiraati ing dalem maca Al-Qur'an. Fil qiraati ing dalem maca Al-Qur'an fil hammami ing dalem padusan anget. Fil hammami ing dalem padusan anget. Wa fit tariqilan ing dalem tengah dalan. Wa fit tariqilan ing dalem tengah dalan. Wa fi man lan ing dalem wong. Wa fi man lan ing dalem wong famu kang utawi cangkeme man. Tutuke man ya ora apa-apa. Famu kang utawi cangkeme man iku najisun najis. Sedangkan perbedaan ulama tentang hukum membaca Al-Qur'an di pemandian, hamam niki di pemandian ataupun di jalan atau orang yang mulutnya ada najisnya, maka perbedaan ini sudah dibahas di pertemuan yang kemarin kan bodoh masalah hukumnya membaca Al-Qur'an di hamam niku bukan WC. Hamam itu tempat napa niku yo kene kolam renang atau niki diartikan padusan banyu anget ngoten. Hamam atau di jalan itu boleh membaca Al-Qur'an dengan catatan menggunakan adab-adab yang adab-adab dan akhlak tersebut adab penghormatan takdimul Al-Qur'an. Ketika kalau gojekan ya tetap makruh. Tapi bagi orang yang mulutnya ada najisnya maka membaca Quran itu makruh. Faslun wa huwa alam sab al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nggih ngenjing napa niku penutupan terus diusahake kanca-kanca sing biasa melu dijak melu kabeh minangka wis napa niku di khataman di tahun ini. Monggo syukuran cilik-cilikan lah.